dianggo kaya ngono kuwi. Ajenge tetep kudu waspada. Nggih. Mergo mengko sak mangsa pancet wasis daya semua. Wis ora nguci wani lho, Mas. Nggih, Mas. Pasewakan Kanjeng Panban Mas Wiswanter yang ini jumeneng oleh Petara lan Rentang iki Kanjeng Danang Sutowidoyo amarga kasiatan Mas Danang Sutowidoyo kan ambil Panembahan Bapak Prajurit apa lah terus kan terus apa yang mau bahas antuk kalau koyo nek MC kan nggih lupa bukan Dimas pasti yo sekitar mawon yen sing rambut menepak jub ngarani aris ayo kudu matur pepundhenmu yen Kanjeng Rama ora sesuai perintah kapan aku belum balik oleh mata dan aku berbarengan kalau ngomong Panembahan Mas hidup
tamu dawa sami-sami lajeng kados pundi kawontenan utara mriki kepareng caos pulimu dumateng panjenengan pilih para kawula para nayaka ing Mataram tansah suyut lan nyengkuyuh anggir matur nuwun Siwa Mundara wiwit panjenengan ngomong kula saking Pajang babak alas mentawon ugi sakmenika kula mbabarake wonten ing kula suwun Siwa Mundara tetep nampi kula supados anggih tumrap tesak dados pengayoman menika boten tumpang badhe kula sendikani sakramat-kramat sadumugi kula dipun sketsaken anggih Dimas Wasit Jayakusuma Simo Sarilan kuwi tamsiran padha mbasuki swada ya tak tompo mung jas putih kuwi tampang Pangestanipun Kanjeng Rama wilujeng bekti kula kunjung. ya tak tompo mung jas putih kuwi tampang tamsirano paling jauh prayogake kuwi sampun boten kirang prayogi. Dimas Wasit Jayakusuma lan kuwi Simo kuwi mumpun tak keparengake munjuk tetimbangan perkara kang bakal tak lembuk karo Siwa Jumeneng sawetara wektu prayoga nomor sedika Siwa Mundara tenanipun nggih kula jumeneng wonten ing Mataram menika nglajengaken ngendikanipun suwargi Bapak Pemana ugi pandhesetipun para kawula ing Mataram supados kula dados pengayoman kepiakan jumeneng kula minangka panembahan sampun kalampah dalem sampun para kawula bupati Sentono sedaya sami suwak nanging wonten sesepuh wonten kersa ngestreni lan rawuh wonten Mataram mriki Rama Penemban Mas ing Purabaya penembahan Mas leres mestinipun para nayaka paring panyengkuh jalaran menawi wonten salah setunggalipun nayaka ingkang boten caos panyengkuh menika tembe wingkingipun kirang prayogi ngendikanipun Siwa Mundara menika kaliyan perkawis wekdal sampun kepongker tenanipun kula sampun utusan kalian Dimas Wasit Jayakusuma supados nak yenaken wonten ing kula rene sampun wonten suwanipun Dimas Jayakusuma ugi Sikosari Siwa Mundara kula aturi resep Dimas Jayakusuma kabul kawusanane dawuh punarika semono lumarap ing Purabaya marepeti kawula dikira semanten kula Wasit Jayakusuma dipun panjenengan sepatus sowan meneh Purabaya
ingkang Osman nandhal timbal meneng mata. Kanoto sampun numpak kene. Kula bodho. Iya. Sak banjur. Salajengipun kula matur Manawi Jumringan nandhal sampun dipun sripuyung para kawula lan rakyat ing Mataram. Lajeng Romo Panembahan Mas ngendika aku rasa lucu yen Danang Sutowijoyo ini sudah ganti Panembahan sedulur kasih sedulur Pak sowan Panembahan lajeng kula gimana menangani panjenengan Panembahan Mas boten terserah wonten Mataram kita bisa kula berarti mami cara kula ya sing mriku Panembahan utawi umum kaya badhe kula damel kata-kata lajeng bupati dari kopiku itu kali sunah kula lajeng pun hancur ya wis cetok nek bupati Brawetan Sunawi Jayapura bersama para Kanjeng Rama Panembahan Mas malah kasih itu mati lan jumeneng dados Panembahan wonten ing Purabaya ing Brawetan. Yen ngono banjur dadi pasulayan dados pasulayan antawisipun prajurit Mataram kaliyan Purabaya. Lah nembe negerinipun pasulayan lajeng rawuh Kanjeng Sunan Giri kasihan Mondoro Kanjeng Sunan Giri rawuh paling dawuh supados peperangan dan Poso-Poro perbuatan dikenalkan lajeng bisa anggen kula Poso-Poro kalian prajurit Purabaya lajeng Kanjeng Sunan Giri kagungan ingkang setunggal wadah saha disebut lajeng gandeng Kakang Triten sebut kalau Kakang milik lajeng Kakang Triten milik isinipun purun boten purun kula tegak milik itu leres anak muda kados punika Kanjeng Sunan Giri menika minangka priyagung ingkang waspada priyagung ingkang wicaksana panjenenganipun ngoper gorehipun para kadang saking Mataram lan Brawetan supados dipun lajengaken kanthi maringi cangkriman. Mila menawi badhe dipun terasaken Mataram asorenganipun jalaran mila panci kekuatan saking Brawetan menika langkung inggil Siwa Mondoro miji boten badhe kelampah Mataram kawon kaliyan Brawetan Mataram menika tasih wonten Danang Sutowijoyo tasih wonten Panembahan Senopati sampun tetep menawi para bupati Brawetan sak menika nyengkuyung dhateng Romo Panembahan Mas nggih ngaten boten kula niyagaken prajurit kula tegane nguruk ing Surabaya iki menapa Romo nyabaraken dhateng kula boten ajrit kula boten gigrek kula boten ulah ngadepi Dipati Brawetan menapa malih Romo Panembahan Mas
kula aturipun. Nalika kula umur 13 taun, kula sampun mandhe tumbak nadhepi Dipati Rya Penangsang ing Jipak. Dipati Rya Penangsang gugur ing Bengawan Sur. Menapa kasektenipun Rama Panembang Mas nungkuli Dipati Jipak? Sedaya perkawis menika saged dipun rampung kanthi penggalian ingkang menika. Dipun tata manahipun ginakaken apa sampun kira-kira namung akal. Kula mas dipun remehaken. Kula dipun remehaken tiyang-tiyang Prameta. Kula boten terima. Anak angin saklen jungkangan menika Tegalrejo. Nalika anak angger tasih lega mila sampun ketingal pideksa. Namung anak angger caos penguwah bilih ing wanci menika anak angger sampun minangka pangayomaning kawula. Monggo dipun tata manahipun anak. Berperhatian bagi matur. Kula dinten leres kawula kakipun niaken siwa menapa. Kula menika kersanipun siwa mudrika kados Injih. Menawi punwa sampun paring pangandikan. Okto kalak gunakaken. Kepara kanthi karti sampeka ingkang ramping. Mataran menika tasih wonten jago miring kuning ingkang dereng medal saking kandhangipun anak nggih. Sinten waca? Menawi wonten keparengipun garwa dan wajib menika aneh. Wasis Jaya Kusuma kemawon kawon. Prajurit ingkang gambeng-gambeng menika kapracundhak. Kenging menapa kedadi Sora? menika nembe ginakaken apa? Jalaran kula sampun nedha kanthi akal. Namun dereng ginakaken akal. Sampun. Menawi wonten peparengipun kula punwa ingkang badhe ngreka donya. Wajib tanggal jawab. Tanggal jawab kula badhe ngambil garwa. Nggih. Singosane. Wonten kawula. Lumarapun ing taman aturun ati sowan ing sak. Sendika.
tak timbal. Boten sisih panganti kok pencintaan. Ing wajah adat saben sampeyan dalem boten ngaten bali kula boten bisa. Ing wekdal samangke sampeyan dalem personi bali kula wonten ing pasaran aku. Lajeng wonten pitados menapa? Ono wigati kang bakal tak ngendikake marang kowe. Abis. Aku mung kepengin namping marang kowe. Kowe sing tresno ora karo pamban sing Pak. Punten dalem saya. Pamundhut peksa sampeyan dalem menika aneh. Ora tembung aneh. Kalau mongso wong bebrayan ngono kudu ngantepake katresnan. Supaya disekseni para sepuh. Lan para pangembate Praja Matarake. Aku butuh wangsulan. Kowe sing tresno ora karo Panembahan Senopati. Penembahan. Tresna kula dumateng sampeyan dalem menika wonten kalih. Iya. Ingkang sepisan. Tresnanipun kawula dumateng ratih Gustinipun minangka pepunden. Ingkang angka kalih. Tresnanipun pawestri dumateng kakungipun ingkang minangka garwa ingkang kasebat sedaranipun. Iya. Sing tak kesake pancen kaya ngono. Menawa kowe tresno marang aku. Ateges kowe mbok tresno marang Bumi Mataram. Bumi Mataram menika bumi kelainan. Kula dipun lairaken wonten ing Mataram. Wiwit alit ngantos sakmenika ing saben dintenipun nedhi saking kula kringet. Menawi pancen Mataram menika mbetahaken pangorbanan boten ngomongaken jiwa lan raga. Sinaosa kedah nyorohaken nyawa tentu badhe dilaturaken kanthi tangan kekalih penumparan. Ayo ning citramu kamu. Ono ing tata tata lain. Nanging kudu tandes lain, Pak. Adiso. Kula balikan. Ujare para winasis. Tresno ngono kudu mau kang pangorbanan. Korban marang wong sing ditresnani. Ngerti? Menawa Mataram sakjroning bebaya. Adiso. Nggonku jumeneng babar adil ana ing Mataram. Saiki ora kang bewidu. Ana kang ngreridu. Ndak belakang. Romo Panembahan Mas ing Purabaya. Kang dadi sambungane laku. Nggonku babar adil ing Mataram iki. Rene kowe tresno marang aku. Lan tresno ing Bumi Mataram. Perkara Rama Panembahan Mas ing Purabaya tak pasrahke marang kowe kelakuan. Penumparan. Napa pangandika panjenengan niku sampun sampeyan dalem pengkalikan. Senopati Mataram menika tanpa bilangan cacah. Kalebet Dimas Wastasi Jaya Kusuma. Kemawon boten saged nenggalani Kanjeng Rama Panembahan Mas ing Purabaya. Lajeng kula menika setunggaling wanita kula panjenengan kula menika badhe saged ngrampungi tanggal penumparan. Adiso. Kula balikan. Tenane aku ora metu. Aku dawuh kowe supaya lumarak ing Purabaya. Nanging kabeh para senopati wis kakutuhe yuda. Aku priksa. Senajan kowe iki wanita. Nanging sawijine prajurit kang dalam terampil kolak bela raga. Uga gentur tapamu.
Mula wiwit pajang babak kalas mentawok nganti saiki wae mataras. Kowe gak pundhut ngampi-ngampini dadi garwaku. Mergo pinter, mergo lantik. Ora mau kalian aku dawuh marang kowe supaya lumarak ana ing Purabaya. Aku butuh garwa bektimu diajak. Kenapa? Sinaosa abad kados menapa? Sedaya dawuh pangantika sampeyan tanenku badhe kula sahke. Lajeng bejang kapan kula bidhal dhateng Purabaya. Kowe saguh, Sagah tenan. kowe saguh aja. Ya, marang rasane. Perkara carane kowe mlebu ning Purabaya. Kang bareng pangandikan Siwa Mandara. Tumuli budhalo bali ning Mataram ndak anti gowo kemenang. Kula nyuwun pangerten. Wilah dalem kaki. Sing ati-ati. Siwa Mandara. Injih borong carane supados Adisara lampahipun boten panggih beda menapa kemawon. Sampun mangke bab kawilujengan kula ingkang badhe nampi-nampi Rama Mandara keprisa dhateng watak pantun. Kula mboten kepengin kelangenan kula wonten perkawis supados slamet watai. Injih borong dhateng Rama Mandara. Masih jauh kesuma. Sampai sekarang masih besar. Borong teman dari perjurit kelapatan laku dak so. Sini bawa mas. Ikut sini. Ini kata sampai.